Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa kabar konco? Ketemu maneh nang Semanggi, sing semangat oleh ngaji. Saiki ayo bahas ya apa misale ana wong lanang suami kentekan dhuwit. Dadi akhir bulan iku dhuwit entek. Misalnya tanggal selawe kurang bayaran tanggal 1, dhuwit entek. Terus ya apa njaluk bojone? Oleh enggak njaluk sen wedok? Misale sen wedok iki ya nyambut gawe. Hukume gak apa-apa. Dadi misale ana wong lanang, ana suami kentekan dhuwit terus njaluk sen wedok iku gak masalah. Selama sen wedok lilo. Lho, Cak, sen lanang bojo suami iku lak kudu nafkahi sen wedok, nek kok njaluk sen wedok, gak masalah. Dadi misale sen lanang suami iki mang misale penghasilane iku titik, kok dilalah sen wedok penghasilane gede, terus sen wedok iku gelem bantu rumah tangga, iku wedok jos. Wedok jos. Nah, hukumnya apa? Padahal sen kudu nanggung nafkah kan seorang suami. Hukume sen wedok iki mang bantu kebutuhan rumah tangga, barek lilone dhek gak kepeksa, gak krana menjatuhkan martabat suami, iku sebagai ganjaran tambahan, sebagai sedekah seorang istri. Nah, nek sen wedok koyo ngene, iku ya kudu bener-bener dadi contoh ge wong wedok liyane. Ojo sampai wong wedok duwe karir dukur terus mari ngono dilala suamine iku kok pas-pasan karire tetep. Ojo sampai wong wedok kok ngene iki malah jatuhno martabate sen lanang. Sen lanang nek model ngono dikunukno misale. Nek ana wong lanang dikunukno mbek sen wedok mesti down. Akhirnya stres malah dadi tukaran. Dadi misalnya ana istri bantu rumah tangga, kebutuhan rumah tangga, iku istri sen jos. Iku sebagai tambahan ganjaran gawe sampean kabeh ibu-ibu sen gelem bantu rumah tangga nek misale suamine nafkane kurang. Wis sakmene ayo ibu-ibu padha ngelatih diri nek duwe penghasilan, ayo bantu suami-suami sampean. Bantu suami sampean. Ojo sampai sampean duwe kedudukan, duwe jabatan, ojo sampai jatuhno martabat suami sampean. Sayangi suami sampean, cintai suami sampean. Soalnya apa? Masih dhek gak iso ngekei nafkah sampean secara 100% enak. Elek-elek suami sampean iku adalah imam sampean. Sin harus sampean nut apa sin diucapno selama gak ngajak kemaksiatan. Wis sakmene penjelasanku. Muga-muga ana manfaate. Wallahu a'lam bishawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.